Kene lho men aman. Nek tunggale ya kene iki iki. Oh, kon. Kon apa kene? Kene. Duit negara lho kuwi. Lah sing ngomong duit. Lendele aja sak-sake lho. Lah mboten sak-sake. Kok dele ngandeng pawuan. Asem. Pawuan piye ngawer, ngawur. Kene kudu pawuan ya, Mbak. Pripun? Muncrat tekan ngendi-endi. Pripun, Mbak? Ya gek terus aku iki ya mengatek wae-wae kepiye-kepiye. Lah ngujengi kono piye? Weh, lah ya jenenge melindungi binatang buas ku ya. Apa buas ngene sampean iki? Ya delok-delok mung suwe nggih makane. Oh wis semeleh ngono kok jare kok. Alah ya Allah. Amane sih. Mbah awake dhewe rasa melu-melu. Ora melu malah. Aja dikeret. Ah. Angel. Non ya, Lek. Heeh. Sesuk neh. Ya disimpen nang Bank Mandiri ngono lho. Ndi? Wah yeah, ngerti on. Ada di duit aku. Gelap pripun, Mbah? Papane kon kepenak-kepenak. Lah turene. Lah nembang apa iki mau. Lagune apa? Lah nek bapiane jumbunge ten iki wareg lho, Mbah. Oh ya ora apa-apa. Kersa mboten jenengan? Ya nek dipeksa arep aku. Iki dua sejoli ya, Mbah. Wah kandhane aku karo kowe iki pokoke tenan kok kaya banyu karo telese. Banyu karo telese. Dadi kowe banyune aku telese, kaya geni karo panase. Aku panase kowe genine. Aku genine. Umpamane kowe iki jaran ngono aku sing nukokke pakan ngono lho. Tuh. Jaran sakku sire. Lah arep ngendi kok aku sing nuk.
nonton akeh. Akeh meruang ora sidik kok. Iya. Nek sing jeneng akeh ora sidik. Iya. Monggo Bu. Sapa? Sapa, Mbak? Bu Tarni. Iya. Dar. Intenteni. Iya. Ije Bu Tarni, ije ya. Ya Bu. Perna genti sapa karepmu? Iya. Bu Lia. Oh iya. Bu Dewi Yul. Seneng kok guru kulina. Waduh bae. Iya, bengi ki awake dhewe sowane ngendi, Mas? Iki bengi ki awake dhewe sowan ana ing padukuhan Kenteng Wilatek Karangmaja kene. Oh, ngono. Iya. Ya sawurunge awake dhewe ya uluk salam, kula nuwun ana ngersaning para warga ing padukuhan Kenteng Wilatek kene, Dik. Iya. Ning atase bengi ki awake dhewe ditimbali sowan ana ing tlatah Kenteng Wilatek ini, iya, sing sepisan awake dhewe atur kula nuwun nderek gladi panuh ana ing padukuhan Kenteng kene, iya, ana ngersaning para warga ing dusun Kenteng kene, iya. Ya sak urunge ya nek akeh lupute
kula sak rombongan nyuwun pangapunten lan ngaturaken matur sembah nuwun mugi-mugi sedaya warga ing padukuhan Kenteng mriki tansah sami pinaringan rahayu wilujeng niring sambigala. Amin. Ora ana alangan lan ora ana rubeda apa-apa, Dik. Iya, Mas. Acarane apa bengi iki? Acarane ya kuwi reuni pawarken. Pawarken sing ke-6 tahun. Pawarken kuwi apa? Pawarken kuwi ya kuwi paguyuban warga Kenteng. Ora ngono, iya. Dadi iki paguyuban warga Kenteng sing ana dusun, sing ana kampung lan sing ana perantauan padha kundur kabeh bengi iki nyekseni tumapake ngadicara reuni paguyuban warga Kenteng sing kaping 6. Wong ngono ya. Awake dhewe sing ditimbali ana ing kene supaya ning nglipur para warga sing saka ing perantauan lan sing ana ing padusunan padukuhan Kenteng kene. Iya, iya, alhamdulillah. Rahayu tiasing bagya mulya tansah den nantu-antu saking pangwasaning Gusti Kang Akarya Loka. Alhamdulillah bengi iki kasembadan ya iso nglumpukke sedulur-sedulur sing ana ing perantauan. Jernyatane crana mayangan iki utawa acara iki ya ngraketke paseduluran tali silaturahim antaraning para warga Kenteng sing ana dusun lan sing ana perantauan. Iya, ya arepa maune wis di gawe paguyuban iki ning srana acara reuni iki sing maune urung patiya cedhak dadi cedhak banget. Iya ngono to, Mas. Iya. Mula kuwi to. Iki sak padukuhan iki sing ana perantauan, sing ana kampung padha mulih kabeh nyengguyung urunan gelar-gelir nimbali awake dhewe sak rombongan ansor laras iki. Iya. Matur sembah nuwun satanipun ugi nderek mangayu bagya. Ya. Awet ugi inggih sampun kelampan anggenipun para warga ngawontenaken reuni. Ya, paguyuban warga Kenteng mapan wonten ing bale padukuhan Kenteng mriki. Nggih, nderek ndedonga mawon mugi-mugi anggenipun nyambung tali silaturahmi persaudaraan tambah sansaya guyub rukun ngrembaka lestari. Ya, ayom ayem miwah tata titi tentrem. Ya ngono. Panjen ya sing disuwun panjen ya reuni iki srana ngraketke paseduluran. Ngraketke balung ingkang pisah nuntumke daging ingkang renggang. Ya kuwi paribasane ngono. Ya mulane ya dianakke reuni temu kangen antarane para warga sing eneng dusun sartane para warga sing eneng perantauan. Para warga sing eneng perantauan iki ora mung sak titik gek kabeh warga sebagian sing merantau iki gek eneng Jakarta tok ki ora ning nyebar ana sing eneng Bekasi, ana sing Jakarta, ana sing eneng Kalimantan, Sulawesi, Surabaya, Semarang, wis pokoke kabeh menyebar. Iya. Nah, anane reuni iki dilumpukke dadi siji kanggo nemokake kangene para warga sing eneng dusun karo para warga sing eneng perantauan. Dadi kabeh kondur ya, Mas, kondur. Ana ing kampung halamane kene. Iya, bengi iki ya pancen luar biasa tenan diselenggarake ketwingiawan acarane wis acarane ya wis ketwingiawan wis berjalan. Iya. Iki gamelan iki nginep eneng kene. Iya. Mulane kuwi to. Iya, mergo ya ketwingiawan wis ana acara, wis kanggo acara. Ngono, iya. Dadi ya aku mambengi wayangan eneng ngendi kuwi tepus gunung butak nganggo gamelan sing sijine. Iya, ning ya ora apa-apa karang kabeh iki sing penting kompak, kabeh iki sing penting melaku bareng. Iya, lan kuwi kabeh ya gumantung karo keikhlasan lan kesadarane awake dhewe-dhewe. Iya,
padha gotong royong bareng-bareng ora mengharapkan apa-apa, ya sing diharapkan ya supayane pas seduluran tali silaturahmi iki tansah rumaket ngono ta Mas? Ya pancen ngono. Ya tur meneh awake dhewe ditimbali mrene iki dadi ngerti, dadi kenal karo warga ing padukuhan Kenteng kene. Heeh. Sing maune urung kenal, heeh. Saiki dikenalke, saiki awake dhewe iso ngerti, wo jebul kene iki. Jebulan ngene iki warga ing padukuhan Kenteng ya pancen ya piyayine ya grapak-grapiak semana kabeh. Heeh. Kepenak kabeh piyayi-piyayi kene. Iya. Pancen sing senenge srawung ki sing paling utama ya pas seduluran. Ya dhuwit ki nomor 28. Iya. Pas seduluran ki sing nomor 1. Iya. Nek pas seduluran entuk arep njaluk dhuwit ya entuk. Iya. Ngene. Ora seduluran kok arep njaluk dhuwit. Lah ya Gurdi, ape ki sapa? Ngono. Mulane ning nuwun sewu iki ya mung kanggo srana kucekan. Ora kok ateges aku ki matre. Sing tak arah mung duit, aku mengarah materi, ngono kuwi ora. Ora. Mega ya sapa to sing ora doyan duit? Ya kore iki serono gegojekan kok, Mas. Iya, ora apa-apa. Heeh. Nek nyambut gawe bareng-bareng ngene iki sing digoleki filosofine apa to? Digali sing ana nggon pagelaran wayang pementasan seni budaya Jawa sing adiluhung ngene iki apa sing iso dipethik saka jerone? Ya, ora kok sing diarah mung duwite. Ya, mulane kuwi. Heeh. Kuwi kudu tujuan utama, nek arep dienggo keutamaan ya ora iso. Mulane kuwi. Heeh. Sing jeneng seni iki nek dituku larang ning nek dicaluk diwehne kuwi sing jeneng seni budaya Jawa. Oh ya. Heeh. Ngono kuwi. Ning jaman saiki ya kaya-kaya do cak sambatan lenabuhe ra kompak. Ya aja ngono kuwi. Wong nyatane ya tetep semangat profesional kabeh. Ya. Ya jane. Ya ora apa-apa. Ya enggak ya mung gugujekan kok, Mas. Ya ora apa-apa. Heeh. Imbeng iki dikancani karo penjerane Mbah Waluyo karo Mbak Uut Salsabila. Oh ngono ya. Iya aku tak maca sik iki bengi iki awe dhewe ngaturke panuwun karo panjenengane Pak Ketua Panitia panjenengane Mas Sandiyono. Lan ngaturke panuwun karo ngersane Pak Duko Kenteng Bapak Rudi Setiawan. Karo iki mengko ana dur prese. Apa? Hadiah utamane 3 ekor kambing. Mengawan wis diundi siji. Heeh. Sing entuk Mbah Salikem. Wo ngono ya, kayak sing iki isih 2 ekor. Heeh. Isih loro mendrone. Iki sempo sing siji diundi pas wayang timbukan lan sing siji gara-gara. Oh iya, ya. Onje, matur nuwun. Di engko diundi Mas. Ya, mbuh perkara kepiye arep ngundi manut karo bapak-bapak panitia. Ya mulane ngono ya. Ya wis ana pamundutan ya karo awake dhewe sapa-sapa kanggo warga Kenteng Wilate Karang Mojo. Ya sapa-sapa kanggo warga Ngunut. Ya tanggamu, tanggamu barang. Ya sing padha nobar nang nggone bose sumur bur nang nggone Mas Daliman. Ya wayang ngono. Heeh. Ki 1 Juli Dirgahayu Bayangkari ke-77 semoga selalu memberikan yang terbaik dan mengayomi bagi masyarakat. Ya. Matur nuwun iki tak wacane pamundutane Mas. Ya, iki tak wacane. Heeh. Saking sesepuh pawareken minta caping gunung dilanjut Juli. Wayang kok men dipinangkani Mbah Waloyo. Ya. Terus saking juragan dongkrak nyuwun lewung. Oh ya. Terus saking oh wingi tumbas kaos 6 PCS Pak Dalang wonje oh ki mbayar ngono to kok ming 106 ki 6 regane 100 oh iki pamuk oh saweran kok ya oh iya lek tumbas iki yo duwite wis kakek kanca-kanca sing padha tunggu setan ha iya iki pamundutan sugeng dalu Bapak Dalang bapak jare nyuwun
langkah mali-ali ngang nembangaken Mbak Mega saking kula penggemar Mazda. Mbak Sami Kemang Jakarta. Konjih ya. Terus iki saking Bapak Sunarso Gunung Sindur Bogor nderek request caping gunung. Sukses buat panitia reuni paparken yang ke-6. Nyuwun sewu mboten saged ndugeni adicara reuni awit nembe wonten keperluan keluarga. Wonjih transfer 200. Matur sembah nuwun alhamdulillah. Ya. Terus iki minta caping gunung kalian pepeling saking Trah Mbah Tartoyo kagem panitia pawarken. Nuwun sewu ya nek omong rada angel ngene iki mergo glegak-glegek. Mergo mau warek tenan lek Madang. Iya. Malahane iya. Saking Buyuning, saking Gari Wonosari, bakso cita rasa dan persewaan Prabowo. Nyuwun gending kutut manggung. Dawah kudo nyongklang woje. Ya biasa, kutut manggung wetah ya butuh. Udah ya kanggo nanane. Wih lagu nasional kok ngono ta? Iya. Kleru titilarasane ya diwalik slendro wae Mas. Oh ya. Iki arep ngaturi Mbah Waloyo supaya ne munggah ana ing sasana pepanggungan. Iya. Diserambatke. Oh ya, men menggeh-menggeh syukur sisan. Iya. Monggo Mas Roni. Digocaki dodone ya kene, Mbah. Pijet sik. Wis dipijet malah bongko kok. Lah kok iso bongko iki ta?
Ngapa kok rasido, Mbah? Nah iya, kayak marine meng karo iki. Kok rasido diuncalke ngono. Makane ruang tua rawani. Manggepe dene menggos ping 1000. Aku nang sing dublak-dublak penak wae. Lah mriku cene tugase pengrawit ya ngono kuwi kok ya sing baki. Ya mbok meneng wae. Awas ngopo? Ya kok takon awas nek rawas ra ngidak tak pacitan. Ha iya. Kok ora ditantang awas kowe. Ora men takon awas kok. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu. Wis ya dendam to sampean kene enak no ah dileti. Ya. Ya wis yo. Men. Angger pisan meneh iki tak jupuke sandal mongko bar ngombendak letrong iku. Oh ya nek ngono ra sida. Ngawur, anu ngawur. Ngawur. Tiang sepuh niku ampun kokian nesu. Wah, tuwa iki gampang nek mengarep nom kowe. Lah kok iso? Ya, klomotan kencur kira dadi nom. Utus dadi bau kencur. Sik bau kencur. Bayi dadine. Wah, heeh. Penontone nek sing kelas 1, kelas 2. Kelas 1. Pundi? Nek sing jeron beteng iki kelas 1 wis. Kene VIP mriko mboten ateges ngoten niku. Nah, pancen iya. Menika dalu menika iki tumplek-blek sedaya mlempak wonten mriki. Lah iya. Iso ngene ora duwe sikil ning iso ngubengi bali. Oh. Napa niku? Lah kuwi beteng iki ora duwe sikil ning ngubengi bali. Ele kuwi le mbangun dasare eneng sak ubenge bali. Dadi iki ngiteri bali. Kula kalih Uut malih. Nggih Mas Dah. Pokoke awak dhewe iki dua sejoli ya, Mbak. Wah, kandhane aku karo kowe iki pokoke tenan kok kaya banyu karo telese. Banyu karo telese. Dadi kowe banyune aku telese, kaya geni karo panase. Wah. Aku panase kowe genine. Aku genine. Kaya anglo karo cerete. Sampeyan anglone. Aku cerete, kowe anglone dadi aku metingkring nang ndur anglo. Modus lah omega. Umpamane kowe iki jaran ngono aku sing nukokke pakan ngono lho. Jaran sak kene. Aku arep ngendi kok aku sing wah. Ndak ora medhun-medhun mubeng lapangan aku. Nggih, anu Mas Dah sowan malih. Wah, sowan malih. Wah, ketemu iki arep mangkat kowe wis digoyang karo gempa. Wih, gempa. Gempa. Nggih. Wingi mayang wonten tepus ya, Mbah ya. Kuwi sing mayang aku ra ya ora. Iya dalange maksude. Ha iya. Uruk-uruk. Wah, jos. Kaget. Jos tenan. Ana gempa kok jos tenake karepe. Lah ya kowe mau apane? Sing jeneng gempa ku gedhe. Wong bengi ora mekakat. Aku nganti ngene iki. Waduh. Terangane nek gempa iki kaya ngene iki kaya dek tanggal 26 Mei biyen ke aku nganti turun nang jaba terus 3 bulan lah aku turun nang jaba mongko manten anyar karo mbokmu gedhe iki aku biyen iki manten anyar kepiye lek turun jaba iki manten anyar turun jaba ya wong sak keluarga dadi manten anyar ku ya wah anggur kuping iki diturokke nang nggon lemah anggur guru. Dadi aku ki manten anyar ki malah meng ngapalke gempa. Ora kepiye-kepiye mbiyen karo mbokmu gedhe sing kari ki lho. Sing endi? Halah sing dhisik rak mati mbokmu gedhe ki. Mati tekne apa? Gur klilipen lho. Klilipen apa? Klilipen suwunan. Dadi ya mati tiban seneng. Iki acarane sing penting acarane reuni. Reuni mlumpuk nggih Mbah. Menika keluarga besar. Warga Kenteng. Pawarken nggih. Pawarken. Paguyupan warga Kenteng.
Teng. Nggih. Aja kleru ya. Aja kleru ya. Iki pun diserat reuni pawarken paguyuban warga Kendeng yang ke-6. Nah, tulisane apik tenan. Wah, jos. Lah ya apik. Kowe ya iso nulis ngono kae. Ya saged. Oh iso. Kowe ya sekolah to mbiyen? Sekolah. Umpamane kowe sekolah, iso ora kowe nulis solo ora nganggo O, iso ora kowe? Adate niku nek tulisan solo niku nggih ngangge O S O L O. Iso ora? Mboten iso nek mboten nganggo O mboten iso. Nek ngaku sekolah ana mung nulis solo ora nganggo O. Lho ora iso lho kuwi. Oh, lah nek ngoten niku ya iso. Rumah sekolah iki ora nganggo O. Lah wong nulis Indonesia Raya wis kok nulis solo ora nganggo O. Lho ora iso. Nggih, menika matur. Nggih, kok. Pokoke kula iki ngaturke matur nuwun niki lho. Oh iya iya iya. Iki ketuane Pak apa sama Hendi, Pak Hendiono. Pak Hendiono. Oh, nggih. Okay. Karo Pak Jiji sinten Pak Warji sin. Pak Karjo. Pak Karjo. Asmane ya apik-apik Pak Karjo, okay. Pak Hendiono. Ana anu nggon aku iki ana jeneng Ngajio ning ora ta ning masjid Ngajio. Jenenge ngajian ning ora tau ngaji. Gek terus tanggoku ya nang sing jenenge mongko uripe wis dengap-dengap wis mangan wae utangi jenenge anu sinten? Sugio. Ora sugi. Wonge dokon sugine ndek mlarat dhewe Sugio. Terus dhek ya ora gelem nang ndi-ndi gur meneng wae jenenge Ngalio. Kon ngale. Neneng ning Pranto iki anggere ning Jakarta iki tanggoku iki do ngalih jeneng lho. Ning nek warga kene ora. Mboten. Ana jenenge tanggoku iki ngalih ning Jakarta jenenge siapa namanya Pak? Roy. Roy. Nama asli? Pawiroy. Men ketok keren ngono. Tanggoku yo enak lho, Mbah. Namanya siapa? Dion. Lho, jenenge? Jenenge asli Ngadiono. Terus tanggoku ki ketok yo arep Jakarta, Jakartanan ketok. Lho nggih. Ono jarane lewat ning ngarepe cah nom-nom ngene terus cah nom-nom dhe. Ngapain lho? Terus dek muni Senin legi lho ngono srene. Nika Senes ngapain? Lah apa? Ngapain lho? Oh, tak kira ngapain. Dikeguyup yai Jakarta lho wong menika perantauan-perantauan menika tersebar di seluruh wilayah Indonesia nggih Pak nggih. Pengurus-pengurusnya ada di Jabodetabek. Iki ana sing saka Jabodetabek, ana sing saka Jakarta, Jakarta, Tangerang, nggih. Surabaya, Banyumas, Kalimantan, terus ana sing nang Bali, ana sing nang Rio, ana sing pokoke nang ndi-ndi, pokoke wong Jawa ki kaya beras disosok. Tegese pripun? Muncrat tekan ngendi-endi. Nggih, muncrat tekan ngendi-endi ning nggih mboten lali kalian kampung halaman. Nah, luar biasa nggih, Pak. Salut tepuk tangan kagem pawarken. Mugi-mugi tansah guyub rukun, nggih, solid tetap maju, sukses semuanya, diparingi kesehatan, insyaallah acara reuninya ini rutin setiap tahun. Untuk ini lende dongoke aja men sehat. Lah? Sehat dan waras. Wah. Soale wong edanke sehat ning ora waras. Iki. Oh, ngoten. Iki ngene, Mbah. Ngene kepiye? Iki mau saking sesepuh pawarken minta caping gunung kalian Juli-Juli ya. Oh, iya. Dipinangkane ngajeng-ngejak. Sinten Waranggono sinten? Tambah Waranggono. Kali niki Mas Da. Nggih. Informasi penting bahwa malam ini ada kerawan dalang dari Sumatera. Nggih. Ya penyanyi Bapak Hadi Puspita. Wonder. Nanti akan menyumbangkan lagu yang berjudul Urung Karuan. Jadi monggo mangke. Urung Karuan ki sing kepiye? Lah ya kersane ku karep nembang apa kok ya. Oh iya. Wonten pundi? Dalang nanti ditunggu penampilannya. Apa apa dan apa dugahke sih? Nggih, duga caping gunung main duet karo Mbah Lawoyo. Oh nggih, Pak. Mbah Lawoyo. Pak Dalang monggo klaturi minggah mriki Pak Dalang. Pak Dalang. Kudu Pak Slamet lho, kudu Pak Slamet lho, kudu Pak Slamet lho. Bapak Slamet ki ya dalang e. Lah iya kae ki sekolah ora munggah wae munggah dhewe lho ora dugah. Monggo. Monggo, mboten saucul kaos, Pak. Lah nganti kaya arep poli. Monggo. Ya sumo, Mbah. Monggo. Sisan sisan Mbah Slamet monggo, Mbah. Nggih. Oh, karo Mbah Slamet, Mbah Slamet. Monggo, monggo, monggo. Sing jenenge Mbah Slamet. Nggih. Kuwi terkenal tekan Amerika. Kok saged? Lho.
Obama itu mendarat di Bali dengan selamat. Ya iki sengantane iki, Mbak. Monggo, alon-alon, Pak. Pak Slamet niki nggih sak terah kalih jenengan nggih. Wah, sak kalih Pak Waloyo. Heeh, wis Pak. Pokoke Widodo Waloyo Slamet kuwi wis sak tunggal. Sak sedulur ya, Mas. Waloyo. Wah, Widodo Slamet nggih monggo. Oh, alah. Di Calcimic, Mas. Nggih, Calcimic. Eh, anu, Mbak. Napa pun ngaston mic ya, Mbak? Dereng to? Monggo nggih. Cabang saya. Mboten nek dobel. Sugeng dalu, Mbak. Selamat. Dalu, Pak Slamet. Kalian niko? Nggih. Engkang menika Pak Slamet? Nggih, Pak Slamet. Salim, Pak. Salim, Pak. Ora jek mawis rek. Dipindro men kacek. Ya monggo. Tak pisane. Oh, nggih. Menika Pak Dalang, Pak Hadi Puspita ingkang saking lalatan SMT. Apa niku? Sumatera. Sumatera. Pak Dalang. Piyayine nek Dalang sepenge ora meneng. Nggih monggo. Ya apa nek Dalang kan meneng. Niki anu, Mbak. Anune Dalang anggar sewengi lungguh silo. Wah, sikule ketekuk kabeh. Langge. Napa ken slonjor to, Pak? Ditekuk nggih. Monggo menika ngaten kemawon, Pak. Pak Slamet ngantos. Pak Adi. Pak Adi, nuwun sewu gandeng panjenengan wis tunggaling dalang. Tentu kemawon suwantenipun sahe. Sahe. Saking apike rak sahe. Monggo kula aturi bahwa caping gunung. Lajeng mangke kula ingkang ngelajengaken kalian para menika. Kalian Pak Slamet mangke temriki mangke jenengan tukang maido mawon nggih monggo temriki. Ya melu nembang kok ya. Nggih. Duet Pak Slamet kalian Pak Hadi. Nggih. Kula niku pilih kalian jenengan mawon. Kae kula. Nggih. Wah, lha kok kepengin kok karo lha aku ya kepengin. Lah nek ra ora ngono kuwi kok. Sabar to, Mbak. Wes, aja do rebutan. Mengke giliran. Wah, nganti kaya mati listrik giliran. Enggak tengah riki mboten jeruk, Pak mriki. Mriki mawon seanten gojakane. Oh, menapa cedak cagak? Monggo. Pun riki Pak Slamet cedak cagak. Pun mangpek dhewe. Monggo kan, Bapak. Riki Pak Adi. Kados tengah. Bawa caping gunung-gunung nggih. Nggih, nek ora apal mangke jenengan tuntun nggih, Mbah. Wah, kaya pit gembos dituntun. Dipenerke ngoten lho. Ono rapal kok kon bener. Jebul piyayine ya bagus tenan biasane wong ndelok lewat YouTube, Mbah. Wah, kula niku netepi dawuhe wong tuwa. Oh nggih. Arepa wong do ngomong kula elek niku nek wong tuwa le ngudang kula anakku sing bagus dhewe. Nggih. Monggo saben semanten iki. Ampun dek saben bengi nyawa ampun ape-ape ora Pak Slamet badan jenggleng mboten, Pak? Pak Klub, pun mboten iso jenggleng e. Alah titik mawon lho. Alah. Cek ya wis. Tereng nate, nggo. Yen macang. Macang apa to? Malah tanglet lho. Mau nganggo ngono kae. Ha. Janur suaraku kagek elek. Weh. Apa suara aku lho kan karo kendange. Apa nenek ora nyuwara ketoke mbok. Engko nembang kok ora nyuwara. Tekan janur ya, Mbak? Kan janur gek mengke blarak ning janure entek pangan kuwung. Kuning blak. Wis tau tugasku rampung. Gek jenengan Uut monggo, Mbak. Kowe kembang wae nduk gak gede tegur. Endi to mongke wonge? Teng riki. Rumahku kok. Kembang wae weton. Napa to jalan kok modal iki? Duit gue hilang. Piro, Mbah? Satu seket mau kita tak tuku rokok. Paling suwe-suwe sak enake ngono suwe-suwe.
tak tuku rokok 50, tak nggo nyarutan 70, tak nggo tuku bensin 20. Wo pas. Yante ayo. Rasido ilang. Ngono komune ilang. Tenang, mengki tak ijoni. Pacita. Sarwe. Orang gue ringkruk saya kiku, wes lancar kono kok dadak ringkruk. Dadak nganggo ringkruk. Yo wanti ringkruk kok nggih, Pak nggih? Lah iya lho. Lho. Nah. Eo. Pengen pindah blangkonmu piye? Senengane wis dipindah endi? Meneng ya meneng dame ngono lho rasane dadak. Mbah. Nun, sing dipindah aja blangkone. Napane? Dudukane. Ndas. Ono. Arep dalang ngire jejer pelawak kondangan kok mati kutu iku yo ngene. Mboten napa-napa pengen gaweane kula nggih ngeten iki nek jenengan dalang rak den. Oh iya. Mboten jenengan pakem mawon. Lha niku bayarane ora nganggo dalang ngeten nggih. Monggo, Mbah, lanjut, Mbah. Mang terus sesek nom lah, sesek nom mawon pun gak monggo pun telas guys. Panas udan suarane jadi. Hei, ya wis omahe Kang mangun diemperi. Apa wis? Ora gumun dipameri karang dalang. Neng joget ku apik kok, Mbah. Apik kaya angkrek. Ya apik angkrek mane aku. Eh, Mbah kene ra iso joget. Ayo joget. Watos nek kuwi. Mau aku. Mah tak cacake kala jono lho. Kok terus kaya sapi. Panas utan aling-aling caping gono ayo sulah-sulih sulah-sulih nih tergandeng ganti Urung aku urung nembang wis do guyu kae. Terane lek guyu ki mergo kudran kok kancane. Ah guyu ki ora nganggo latihan. Nganggo wae. Wis iki ditampani aku pamit. Lah aku mung tisu bar dienggo anu kok kon nampani. Aku apa nek karo Pak Slamet. Ayo Mbak, tekan ndeng nganggo teburat sempere iso mlebu kuwi kaos sikil. Wah. Mbahmu ora satok jelaske ndak men wong-wong sing jelaske. Lah kuwi kaos kaki tenan kok ya, Mbah. Ya iki ming parikan mawon, nun sewu. Nggih. Katur wonten ngarsanipun Pak Dalang, mengke nek lepat nyuwun pangapunten nggih. Nggih, mboten napa-napa. Pak Dalang sing ndi? Lho menika arep Mas Yusuf. Iki saking Sumatera menawa. Lah karo gurune, ora. Lah niki guru niki kelemane siji. Nah, ora tau payu. Mboten murite iso dadi jenderal. Nek guru gek pensiun guruan mboten dadi jenderal. Longke to Pak kasunyatan ampun to. Aku ki mulang tenan pirang tahun kula mulang. Ora tau. Nggih. Ancane ya du guru kok ya. Sak cedak-cedake pasar sapi. Isik sejak pasare pitik. Sak galak-galake bojo sing keri. Isik galak bojo sing diisik. Ngono kuwi rak mengku yonane. Saya enteng aja dikurangi warga gandeng sugih rezeki.
piyane yang cerdas ya kok dadi. Sugeng dalu apa rama meresu monggo sedaya sami ndedonga wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa muga pinaringan slamet bagya mulai ingkang rawuh dalu niki tujuane padha mirsani namung monggo sami ndedonga Gusti mugi tansah lancar pinaringan rejeki nek niki ala padalan biasane lenggah nenggon padang sing diadhep wayang karo wit gedhang dalang Sumatera iki terangane dalang kondang nek iki ala mas-mas jang piyayine yo sederhana urung tuwa isih remaja ning mayange wis digemari siapa siapa ana iki jenenge piyoko kudu dhisik anggone teko sopan santun mesti dijaga ngelingana sing digelar iki budaya jo kae ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina peparing ati kudu sabar ora kena muring-muring tak dongake para perantau kabeh pinter ora ana sing bodho sing sik joko ndang entuk jodho kabeh sugih mobile loro-loro ya mobile loro loro we gede banget ya pokoknya ndedonga mawon sing penting guyub rukun ora lali karo desane ora lali karo tumpah darah karo ora lali karo budaya ini buat menaiki lah dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge mongko janjane iki mengko ming murah bayaran iki aku entuk kabar iki rego mbiyen lho iki ngono iki nek tesik butuh to mbah nun iki job lawas lho iki rasah kaget oh cara mbakone ampek aku ya ngono oke monggo diteruske Nadian monggo Pak Dalang monggo napa Pak Slamet aku ki swaraku sing apik tak gewine oh nggih wah arep gewine ku ya ora trukul nggih monggo Nadian lanang sarwa
ati. Ya ya ya. Mentok tak toto iki wong ora ono. Lah angel pripun to? Embuh ana sing ngrepoti. Cepet wae, cepet. Mbok mau ora usah digowo sing ngrepoti kuwi. Lah iya no, jepet iki lho. Oh. Suwelne rene men. Lah aku liyane. Sopo? Lah apa nggowo jepet? Wis ora. Niku gembol tikus kok, Pak. Tikus apa to? Lah, truwelu semaput. Semono kok truwelu. Monggo, Mbak. Seger bisa nyaman. Gunung desa. Nanti raja.
Tindasku. Oh isik. Nggosane. Isa-isane golek sirah lho. Arep tak cengkleng sirem. Monggo, Pak. Sekar pisang ayo gunung desa kasiraja biasa Pak Hadi. Tersembah nuwun Mbah Mas Yusuf, selamat berkarya. Sukses saya nih. Ayo kene mulih. Nyeten nggih. Nggih. Panjenengan ki pripun ade menawa? Matur sembah nuwun Pak Hadi, nggih tembok teng Sloneh. Oh. Ken ngedek. Ya wis. Sembah nuwun Pak. Nggih, matur nuwun. Nyuwun selamat. Wis kok ya lakumu bisa waluya. Ya. Pokoke samane selamat. Sing penting do selamat. Ora padha. Lha apa? Ora do. Alon-alon, engko sikile sik sing medhun ya, monggo. Lah iya lapor ya. Kagene ula kan ndas sik, monggo. Mik ora tak titipke. Oh iya, monggo. Ga mbak niken. Wah, jan. Isih apa? Mik e ya milih lho. Isih apa lah mbak niken marang. Nggih. Tedak turun men tedak tanjakan monggo. Bejang nek dalang wonten Sumatera mbok pilih ngejak Mbah Waloya nggih, Pak. Nggih. Gurune para dalang. Oh, Pak Slamet iku. Oh iya. Nggih, Mbak, Mas anu Mas Dan. Arep mbok singak ngono. Nggih, Caping Gunung wis dipinangkani Mbah. Oh, niki wonten napa niku? Nggih, diwao saking wingking mbok menawi nggih saking panitia. Aduh kacar. Aduh kacar. Aduh kacar. Dadi pecah heketan dadi lawean kacar. Ora kok. Ora. Dhuwit kok pecah. Mbak Cangik, Mbak Limbok. Nggih. Kula nyuwun lagu Caping Gunung. Ampun. Podang Kuning. Oh nggih. Kula kentenaken kagem Pak Lurah Kepek. Kalih Pak Lurah Wiladek, ugi nggih. Pak Suroyo RSUD, nggih. Pak Wandi Angkringan RSUD, menika saking penggemar wayang kulit Suprianto RSUD, matur suwon. Rp50.000. Nuwun pangapunten warga Kenteng, mriki dipun perantauan nek gugu kula kandhani nggih. Nek gugu kula kandhani nek njaluk lagu rasa nganggo duit. Lah pripun? Ning biasane cok duangel dikandhani. Dadi nganggo duit ngono, Mbah. Dadi dikandhani duangel pokoke ngeyel, pokoke nganggo duit. Monggo. Kok terus didekek kene lho? Ampun. Men ana tunggale aja digembel sik. Kene lho men aman. Nek enek tunggale ya kene iki iki. Oh, kon. Kon apa kene? Kene. Duit negara lho kuwi. Lah sing ngomong duit lendele aja sak-sake lho. Lah mboten sak-sake. Kok dele ngandeng pawuan. Asem. Pawuan piye ngawer, ngawur. Kene kudu pawuan ya, Mbah. Iya. Iki tak pel. Oh, nggih. Masuk Pak Eko. Endi iki mau bocah? Ayo monggo. Apa? Dalem mati apa? Ya, wah. Ki enten pamundutan yo an saking Mas Kentit Miyako Tangerang nyuwun gerajakan Banyuwangi transfer 150 nggih. Niku to? Iya, nggih. Oh. Terus kepripun iki? Sing ajeng dipinangkani sing transfer apa sing wujud duit glethak? Monggo. Mangke riki. Wong iki ya ono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Da, kembali jumpa dengan kru sate kambing Cemoro Jajar yang di Kepek Wonosari. Wah, langganan iki. Minta lagu Sisi Deman, salam-salam buat penggemar Mas Da dan juga kru sate kambing Cemoro Jajar 2. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selamat menikmati libur panjang dan bersenang-senang, nggih. Matur nuwun. Iki rodok mleret dalange soalnya warungnya tutup. Ayo. Nggih, Kang Baken matur nuwun sedaya ingkang sampun nggih. Didongake wae. Nggih. Ana paribasan nganggo parikan bola-bali tak aturke klasane bedah sing kuwasa ki maha murah. Amin. Klasane teles sesuk sing kuwasa sing bakal males. Nggih. Klasane ki garing sing kuwasa sesuk mesti bakal peparing. Nggih. Kene klasane dilundungi mergo le arisan wis rampung.
Ayo, sesideman nanten Dik Mega ben ngancani lagune. Ayo seperti kanca-kanca. Ya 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 ya. Ayo ngadado ben dirabu mati. Bocah kok sumeh ya, Mbak? Iya. Napa, Mbak? Sumeh napa ta, Mbak? Lagi ngatek wis mesem-mesem ku yang iki. Iki sindene kabeh iki seminggu ora diundui. Lah pripun? Wabuang kabeh wis. Wis mateng. Nggih, saderengipun ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa yang di YouTube maupun langsung nggih. Permintaan lagu dari penggemar nggih. Mas SDMMN. Iya. Sisedeman. Sisedeman. Anjir. SSDMN. Ayo. Si tamu bawa nganti sak lagune. Nah, aku tak neng kene sliramu arep lenggah ya monggo iki men dinikmati dhewe. Nggih. Spesial. Orang meng martabak sing spesial iki lagu yo spesial. Anggo ndok, Mas Daya spesial. Oh iya. Matur nuwun. Aku ki kurang kaya ngene Kak. Tengkleng. Pokoke kunciku gur tengkleng anggere ana-ana anggere sate nek tengklenge wis marem aku anggere sate. Tengklenge teseh, telas, kecewa aku. Bakule tak uring-uring ayo. Bapak ni tandang gula di Mega. Wiwitane Andre Rajang Enten apa nak napa dinaik ke kayu sing kebon ni kau? Hahaha. Pria bagus kangola budaya. Wokir. Ya
kurang swara kurang permana. Pripun, Mbah? Ya kayak terus aku iki ya mengatik wer-wer kepiye-kepiye. Langgu jengi kono piye? Weh, lah ya jenenge melindungi binatang buas ku ya. Apa buas ngene sampean iki? Ya delok-delok mung suwe nggih. Apa semeleh ngono kok jare kok. Ing wasesa ngungro. Para tiga Bali ya ora apa-apa iki ki tak gue enggrek. Ya. Ngungrung marang bendoro. Mbah, mbah ala ya. Di dites sakit ku ora ming sak lembar toh tak ijori rong lembar. Ya nyeleng. Rong lembar rong plewunan nok. Ha wis. Luwih akeh kuwi mbah. Sida njaluk bagian 10 ming ngeketan. Ya, ya. Dia sulestio pijer ngincangake alis. Weh, saya tak eling-elinge. Waduh Mas Edo, matur dari NTP saksi hidup ini saya di NTP 25 tahun. Cipiki. Di Mariono di Sepedi. Oh ya, niki lek kenal kula niku tuh kuwi suwe banget kit kula isik melarat nganti saiki dadi kere. Padha wae. Matur nuwun ini ya. Anu pirang ya teke mai? Pirang? Oh kit wingi. Nggih. Pirang ulek. Oh lema. Jok to. Ndik menek julu iki basa iki sampe ndik bani niki rencang nanu mbah ten NTB dadi nek basa Lombok kuwi nek arep nendi njogembe mangan ngelor nun sewu bapak ibu nek pipis iki basa Lombok menek ten takon iki piyai Lombok mula putuku saka Lombok no menek mbah menek tak angkat tur kuyu aku nangge ngoten. Terus tresno sesideman bertoleh punya Aron Dunan kandani kok ngayar sombong nanti koyo sombong amat ayo ke eh bong bong peh luwe pece patrono timbang pepisahan selistio. Dirijene kok ya, Mbah. Ih, oh nek kula ngaten mandeg. Oh. Liwat kincange alismu kerasa I'm
manute pol. Urip anak kota gede. Mabur. Batine kimpur. Makasih. Pesane ya, Mbak. Isinan nih. Matur nuwun. Nggih, menika sampun pun sendikani pamundutan mungkin dadosna panglipur sak wetawe. Sih, Mbak, ada info dari panitia. Iya, apa itu? Acara pada malam hari ini ternyata ada hadiah utama. Nggih. Ada donasinya. Betul sekali. Berupa apa? Berupa kambing. Wah. Muni kambing kok mung nang aku to kowe iki. Mboten nyetake ngoten lho. Sik, Mbah. Mirang mirang dur prase, kula kuwi kaget krungu dur prase kambing. Garwane sampean pun ikhlas dereng. Nggih. Piye ta? Jarak nggo dur pres. Lah iya. Terus garwane jenengan pun ikhlas dereng. Lho. Maksudnya aku dus ngono piye? Malah luwih atos, malah luwih atos somongane dalange lho. Ya atos tempe bengok karo watu, atos tempe bengok. Ora iso. Ya atos watu karo tempe bengok kok. Takono Pak Duku karo Pak Lurah. Pak atos pundi, Pak? Tempe bengok kalih watu atos pundi? Atos tempe bengok. Watu. Atos tempe bengok. Kok saged? Wingi nek wong gotong royong tuku watu sak truk disuntuk grujuk ngono Pak Duku teko. Ki watu ngendi mpuk-mpuk ngene iki? Lah bareng leren gotong royong mampir nang angkringan nyokot tempe bengok iki tempe bengok sapa sih atos semen iki? Atos tempe bengok. Oh iya, apa soal tempe mau sak niki juragan tempe, gadah pabrik tempe sak niki. Nggih ta? Nah ya kowe iki untung ada urip karo aku iki dadi juragan duwe pabrik tempe. Mulang nggih. Direktur aku. Wow, direktur jenengan. Terus peman an apa? Manajere? Manajere ya aku. Tenagane? Ya aku. Sing golek dele? Ya aku. Sing golek godhong? Aku. Sing adol? Aku. Sing tuku, sing tuku. Sekilo 15.000. Sedinan tak pinten? Sak ton. Nek 3 kilo we kadang ra. Ya. Jenenge ora pabrik tempe. Aja nyepelekke tempe kowe. Lah pripun ora tau kok ya. Roti bosok wong moh. Iwak bosok wong moh. Nek tempe nganti bosok digoleki wong. Ya lho ora kowe. Bener. Kok apa, Mbah? Lah yo kok apa-apa. Aja nyepelekke tempe. Ini ada info lagi. Iya. Sebelum ini nanti pembagian dolpres. Iya. Ini ada info dari teman yang dari NTB atau Lombok. Iya. Ya ini Pak Mariono ya. NTB. Kalian yeah. Suparjo Lombok. Iya. Yeah. Eling ngendika kene? Eling ora karo aku. Eling Mas, eling padha dene sak penderitaan biyen. Ning dhek ning kono sugih nah aku ya tetep dengap-dengap nang kono ora apa-apa. Sampeyan ki wis tau ke Lombok to? Lho. Wong sing digdaya sak Gunung Kidul ki aku ngerti ora? Lah kok iso? Apa eneng wong sing wani raup Banyu Lombok liyane aku. Aku wis tau nang Lombok saleh raup Banyu Lombok. Banyu wetan Lombok. Okay. Oh, Banyu Lombok, atus Banyu Lombok. Ngomongi kok ngayal. Terus paling ini ya. Juga ada info yang penting, Mas Mariono. Terima kasih yang dari NTB. Terima kasih, Bapak. Nanti dari permintaan NTB. Lagu digabung, semoga sukses selalu dan panjang yuswa banyak rezeki. Amin. Ada permintaan ini, tolong dibaca karena saya kalau baca nggak jelas, tapi kalau gambar cetro, monggo. Mohon doanya Pak Dalang. Amin. Untuk anak saya yang berulang tahun. Bonji. Yang ke-23 tahun. Namanya satu. Mbak Hani. Ya, tanggal 2 Juli. Yang mana Hani? Yang mana, Mbak Hani? Oh, selamat ulang tahun. Yeah. Terus yang kedua Mbak Dita. Tanggal 7 Juli. Ya. Potong kuenya, kuenya. Terus dicoke sik, tutuke sik. Ya terus. Nyuwun lagu. Tiwul Gunung Kidul. Terima kasih didoakan semoga cepet besar nek sik kecil ya. Cepet besar dan nanti pinter terus dadi karo wong tuwa migunan itu mraping bangsa negara lan agama. Aja kaya putuku. Putune jenengan ngopo? Ulang tahun iki nyerik-nyerik kaya aku.
nglumpukke kancane ngono. Aku turu nang mburi rodo ngadep roti malah do nembang ngene iki. Kae bedes turu. Kae kira kae bedes turu. Lah aku kurang ajar putu kok bedes-bedes kae aku ya. Happy birthday to you. Ngoten lho. Kae bedes turu. Lah sampean iki sing wis lah yang jenenge wong turu ketindian bantal iki. Wah, dadi nek jenengan iki nek sare iki bantale ning dhuwur ngono. Ya ngisor dhuwur lah. Oh iya. Delok kepentingane. Ya monggo mrensak menika. Nggih, pokoke selamat ulang tahun untuk yang berulang tahun. Nggih, panjang umur, sehat, banyak rezeki. Amin. Terus selamat yang tadi siang sudah mendapatkan satu ekor kambing. Heeh, juga karena tadi juga ada acara-acara di sini, sudah ada hadiahnya yaitu kambing. Ya. Saat ini kambing ini dua. Nanti satu jenis sekarang ini, yang satu nanti waktunya GRGR. Apa itu? Goro-goro. Goro-goro. Berarti penonton jangan kondur dulu nggih. Yes. Nunggu sapa ngerti lho, lenggah ngarep dhewe kondur beto wedhus. Heeh, ndelalae waduh tenan. Heh, kayak ngerti wedhus? Wedhus ngerti no? Kowe ngerti pipi wedhus? Pipi wedhus? Heeh, ngerti. Yang ning kae nggone kae. Oh, ora. Pipi wedhus ki ning bokong. Lah iso ning bokong ta? Kowe ndelok wedhus lanange nek ngambung anu wedhus wedok. Kok persis e. Ora ana. Apa padake aku wedhus wedok ngono apa piye yo ngene ngene ngene. Ora ana wedhus kok ambung-ambungan ngono ora ana wedhus sing wedok ngono. Alah. Lah iki pipi wedhus iki tak kira ya ning kono kuwi lho. Wedhus ngambung iki turut kene iki wedhus ning wala terangane pipi wedhus iki ning kono aku ya. Ning cocok kok. Aku dadi wedhus wedok sampean wedhus lanang. Wah, lah nek kowe ora mari-mari gelem aku. Ayo. Iki wae sing gedur pres po. Pon kok diundi langsung mawon iki. Ya monggo. Ya. Sinten ingkang badhe ngundi? Bapak ketua panitia Pak. Ketua dari Pawarken. Pawarken, monggo. Niki napa niki? Niki apa, Pak? Gedur pres juga. Pengumuman. Siapa yang merasa kehilangan kunci lemari dan kunci sepeda motor, silahkan untuk mengambil di ini kelompok panggung. Nah, kelompok dalang. Gini. Kalau setengah jam enggak diambil mau udah pakai door prize ya monggo. Gini, Pak. Nek ora dienggo kok tak nggo. Iya. Ini adalah nomor undian berarti semuanya pegang nggih menika ingkang rawuh mbeta nggih. Silakan berdoa agar siapa yang kepengen punya kambing hadiah ini membawa pulang dengan tidak ada biaya. Nggih, monggo. Nggih, ini dikhususkan untuk warga yang domisili di KTP di Kenteng. Nah, mohon maaf, ini khusus yang memiliki KTP atau berdomisili di Kenteng, Pak nggih. Wah, lagi cilaka iki. Cilaka ta? Nek sing ora mbok Kenteng ya rasa ngarep. Jenengan rasa berharap. Sapa ngerti sesuk kok ya. Nggih, monggo. Monggo, Pak, mumpun diucuk-ucuk, Pak. Dikocok menganti ilang nomere, Pak. Monggo. Nggih, diambil berapa, Pak Ketua? Satu. Satu, monggo, ya. Nah. Oke. Okay. Silakan Mbak untuk mencatat yang jelas, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke. Okay. Ya. Selamat kepada Pak Kiro Pak Slamet. Pak Kiro Pak Slamet sing olehmu. Mboten. RT 03, yang mana? RT 03. Ngacung, Ibu. Tinggalnya di RT 03 atas nama Tri Sumarwati. Ya. Mbak Tri Sumarwati. Nggih, monggo majeng. Ya, silakan maju terus ngegolke. Monggo. Masane bal-balan. Munggah-munggah. Lho iki sing pundi? Mbak Tri, Putri napa adik? Yang mana? Halo. Oh, sini-sini. Oh, okay. Ini kru masak berarti ya. Oke. Okay. Mang Neo. Nggih, okay. Tidak, mriki. Iya, yeah. Pak. Medar iki mawon, medar iki mau nebras. Naik ke panggung atau tidak, Pak Ketua? Oh. Yang naik ke panggung itu piyayine sik nampa nek weduse ben ngisor wae. Kok nek nyirin. Weduse loro wis nang panggung ngono. Wedhus lanang karo wedhus wedok. Mangga. Kok apik jenengan karo weduse, Mbah? Selamat Ibu Tri Sumarwati. Niku nggih kru masak, pokoknya masakannya luar biasa enaknya ini. Yeah. Ada diketuai Bu Atun sama Bu Trik juga. Yeah. Monggo Bu, selamat nggih Ibu. Wah, teng dalem pun kagungan mendo dereng. Dereng. Oh, berarti wow, pas banget. Berarti rong kulino makane ya dereng aku wae.
Wis kek ngarit to Ibu Kang. Nyuwun pangapunten. Siap. Awit menika Dorplas saking Trah Mbah Kartomo. Kula suwun Bapak Haji Paryono minggah panggung maringaken. Maringaken. Pak. Oh, Pak Haji Paryadi minggah panggung untuk maringaken mendo menika. Wah, seru nih suarane. Ya. Suarane mau ndi to, Mbak? Suarane ape? Sing ora beda-bedake bangsa iki ya mung wedhus kok. Napa nggih? Lah nek wong Inggris kuwi ya mung yes karo ono nek wedhus kuwi arep Inggris kuwi ya mbe. Ono wedhus. Nggih. Oh, nggih. Ya Pak. Mriki mawon nggih. Engko ndak nguyu-nyu wedang nek munggah. Penyerahan hadiah kambing yang kedua dari keluarga besar Pawarken untuk Ibu Tri Sumarwati. Nyuwun keplokipun. Selamat mudah-mudahan bermanfaat kepada Ibu. Nggih. Mendone ngrembaka. Wah, tambah oke. Kunci sampun wonten ingkang ngano? Oke. Kunci motor. Oh nggih, diambil Mas kunci motor nggih. Oh, Mbah Waloyo iki. Ternyata sudah ada yang punya. Enggak jadi buat Dorpres itu, Pak. Enggak jadi. Monggo matur Mbah nyuwun nyuwun ngapunten amung gegujengan pun redeg tenan. Siap, Mas ya, sampun purna. Monggo. Nggih, niki mau enten napa layang nawala saking keluarga Pak Sakiman geng wonten ing Surabaya. Nggih, Prantun Surabaya, nggih. Kalian Pak Sugiyo ing Kalimantan. Ucapanipun semoga keluarga besar Pawarken makin jaya. Amin. Amin. Nyuwun gubuk asmoro. Nggih. Monggo dipinangkani karo Mbak Via. Via. Ayo Mbak Via. Sindene gendro. Ayo sepati sa. Mbak Via. Sa. Bakpia kok semene iki bungkuse sepuluh. Bakpia. Lagi mau cari bakpia. Jumbo niki Mbah. Oh yo. Bakpia jumbo bomber kayo. Nggih. Wah, aku arep nembang apa iki mau. Lagune apa? Lah nek bakpiane jumbo ngeten iki wareg lho Mbah. Oh ya ora apa-apa. Kersa mboten jenengan. Yo nek dipeksa arep aku. Yo alon-alon. Mbah. Nek yo ngapunten aja loro ati jan kuwi galak ngono kuwi. Wis ngerti aku anggar wong potongane kene iki ngabrukan. Wah. Waduh. Mripate ngerti aku malah koyo cempen delik. Kados nika wau to? Heeh. Jenengan apa kula sing mirip nika wau? Yo aku sing pas gek kowe meng kaya. Nanti aku mau nggodor pres. Ya ayo nembang apa iki mau menangan iki mau mendutan. Gubuk asmoro Mbak Via. Gubuk asmoro nggih. Oh, di bawane ya. Nggih. Manut. Heeh. Sinten sing ngakon iki, Pak? Ora. Saking keluarga Pak Sakiman kalian keluarga Pak Sugiyo sing. Oh, Bapak Sakiman. Wau sing nampani amplope kula wau. Oh, jenengan ta? Nggih. Oh, nggih. Kula nggih nampi sakniki ya. Perantarane kan kula ta? Oh nggih, nggih pun. Oh nggih. Amplope sing nampa Mbak Via. Isine sing nampa? Isine aku. Nah. Niko masuk kas. Nggih. Nah, oke wis ngono. Tenane lek. Wah, tenan kok. Alah, ora sok kaya ngono kuwi lek. Awas kek. Oh, tenane lek. Tenan. Ki aku dadi guyu lho ini kok ngene iki. Iya, ki tampani sik. Alah ya Allah. Amane sik. Mbah awake dhewe rasa melu-melu. Ora, melu malah. Aja dikeret. Ah. Angel. Non ya Lek. Heeh. Sesuk neh. Ya disimpen nang Bank Mandiri ngono lho. Ndi? Wah, ngerti ora dadi duit aku. Gelap pripun, Mbah? Papane nggon kepenak-kepenak. Lah turene mboten remen sing galak. Ora aku nek nggon dhuwit nek wong e ya ora anu aku ora wani ngengeti kowe iki nganggur ana ngono. Pun.
Kula tak nembang mawon. Klambine kaya akuarium. Lah, nek akuarium kuwi jero nang iwak iki nang apane ya jerone gimana. Ya liwat golek utangan. Lagu ciptaane Mbah Waloyo. Nyuwun tintingane Mas dibawani riyin. Nggih. Nyingkar nyingkur. Mbah mau lo aku ngono kuwi Mbah. Lho ngapa to wong aku ming muni. Aku diajari. Mbah. Sing akon lenggah sinten? Ora eneng. Aku ki mijiran ora usah dikon. Mbok ngancani kula, Mbah. Wah, ya nek gur nembang ngancani nembang nek turu kowe dhewe kowe wani kowe iki. Ya engko sisan turu. Wah, mbok iya. Prandek puno. Wiwitane nyingkar nyingkur ning samyan kang iki ket mau rek bokok tok salahi wae to iki iki ora nyalahi iki iki Mbah Walu yo iki nek kaya nek apa gandrungane manut son pun aku tiru-tiru kok oh. Aja ngaku wong kok penonton kuciwa nek aku ngono kuwi. Engko nambani kekecewaan engko pargo engko ya. Alah, ngole. Lingsam yen ke lelampahan lelampahan kangka Ya budha. Kepiye udu kuwi? Udu ta? Udu sing kuwi. Oh udu ta. Ayo. Tresno tulus netianingku bekasmu. Mbah, keselak ya Mbah. Mbok mriki. Mulane nek mangan kacang ki dionceki ora. Sak plastike. Lha yo wong dikeki kacang sak plastike dipangan kacange tok. Aja kaya mbokku jagong pripun. Jupuk tisu karep jupuk sego nerekane ya tisune ning sor piring karo mlaku ngono. Eneng lilin no kobong tisune. Terus kowe lho tamu mburi itu ado sego durane. Ora apa-apa dadi wong malah dadi wong sing disegani kok. Malah viral mergo tisu kobong. Disegani malah. Dadi wong disegani. Yen liwat aku ke I'm
Iki sewengi. Ora ana juwang dadi arep pargoe sak kemenge. Lah aku bareng ngrungokke pargoe kendange meneng ning ugluk-ugluk-ugluk. Ngendangi sing apik. Hooh. Ana wong pargo kok kae pekarane kae. Ugluk sing muni apa to mau jane? Tunggentuk-tuk gentuk ngono kuwi lho, Mbah. Mosok anu digameli duku-duku-duku ngawur. Sing kamelang ning ngamal mamat. Lah wau nika suarane piye, Mbah? Suarane mau piye? Guna mau guna gluk gluk gluk. Ngendangi sing bener. Apa to suarane mau kaya jeni? Alah ngomong wae nek kuwi suaraku mau to. Ora aku masaku kono kok nek saya suwe kok rono-rono. Oh iya. Tolak tenan. Mbah Waluyo ya muni deng. Hah, Mbah Waluyo ya muni. Pripun munine? Tok lotok lotok lotok. Kocak Mbah jenenge, Mbah. Aku dolanan latu-latur piye? Orang kejolanan ini dewa ya. Dinamongnya Tuh Jadi hati ini sajrani kula katur wonten ngasan mosok nggo ganti lelagon liyane iki mau pokoke katur Mas Mariono kaliyan penyanyipun Mas Parjo inggih wonten ing TV pokoke ndongake warga NTB monggo kali sing sambi kala sing rubedo lancar gone rezeki sing nang kene ya panjang yuswa oke rezekine amin Mas Mariono terima kasih saya kirawon pinaringan selamat sehat rahayu wilujeng sing ulang tahun yo didongake panjang yuswa luwih pinter lancar rezekine oke sedulure leres nek ulang tahun pripun Mas Da. Ini tadi ada pemundutan Pak Waluyo. Ini Bu. Dari Mas Kendrit tadi. Nggih. Minta kerajaan Banyuwangi. Pun sendikan ini menawi jawab. Iya. Mangke kalian Mbak, niken 100 kapri jumeneng wonten ing. Makapa niken kelatri jumeneng. Jumeneng. Oh, jumeneng. Jumeneng. Ayo sepati, Pak. Tekan gilirane Mbak Nika. Yes, kang dalu Mbak Uut, Mbah Waluyo. Yes, yeah. Jan. Minangane pamundutan. Nggih, yeah. Pamundutan, Dek. Mas Da ugi wonten pamundutan. Iya, yeah. Memanikmu Sake, dari Pak Rudi. Pak Rudi, Pak Dukuh napa Pak Sinten? Pak Rudi Jogja. Oh, Jogja. Soale Pak Dukuh mriki asmane. Oh, asmane Pak Rudi. Nggih, yeah, Pak. Yeah. Kaya lagu ya, Mbak. Apa? Rudi. Kae Judi. Kae ki ra Rudi ora Judi. Lha apa? Budi. Pat. Niki memanikmu rumiyin nggih? Hah? Memanikmu. Oh, oh ya memanuk. Apa memanikmu? Manik. Ya dibawani Mbak Nika nanti bawani. Bawakan. Dibawakan. Dibawanya. Duduk kene. Ayo Mbah Waluyo sampeyan. Kok ora dikancani to Mbah Waluyo? Heeh lho. Kok lungguh terus lho.
aku wis ngancani kae. Aku nek ngancani wong loro ya pekewono. Gek kowe genti wedok sing ngancani. Loh, nek putri iki jodhone kakung. Ora jodho-jodhoan. Iki gur ngancani. Yaene iki nek wong lanang ngancani wong wedok mongko wis men iki bahaya. Iki kowe bahaya mongko. Gak bahaya ta? Lah gur ngancani kuwi ora ngapa-ngapa lho. Lah iya nek ya suwe-suwe cek tetil kepiye tok ya jenenge. Kaya ngene kahanane mongko. Ya. Langsung wae langsung. Langsung. Heeh. Oh nggih. Langgam. Digarap langgam, Mas. Oh nggih, langgam tok ae. Memanukmu. Mas. Memanikmu. Memanuk. Senengane kuwi ya iya. Nang. Manut napa jeng di siap. Ben ki sing dikersake langgam. Oh langgam. Sing langgam. Ora ditransfer. Heeh, langgam, Mas. Spesial untuk Pak Rudi dari Jogja. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindho retno kang katon malelan mawelmu kiya tansah eling senajan ado rasaku tansah Oh.
Pesti pinangkane mamundutan-mamundutane, Mbak. Nggih. Ayo bintang tamu kok ayo. Ah nggih. Sak menika sampun demiki semanten apa tasih? Lah, oh nggih, kula lajeng nek guru-guru mengki. Oh nggih. Matur wonten ngarsanipun warga Pawarken menika sedaya kula namung nderek ndedonga mugi-mugi tansah kali sing sambi kolo kata rezekinipun sinaket dening Nugroho guyub rukun satemah ngerembaka. Amin. Pokoknya nek bar papati terus limo nawi lepat nyun pangapura bar limo terus nem mugo mugo pawarken ayom ayem toto titi tentrem. Matur sembah nuwun lepat nyun pangapura semangka mas ya matur nuwun yeh. Ayo terus ki lakone ayo selak wengi ya gojekan ki rasa sing suwe-suwe sing samajane wae dadi ben menimbulkan rasa penasaran iya wong kuwi isih dilanjut nek gara-gara iya kirim fate kasih Mas kanggo para pundhen dalang ya khusus ni laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi Ki Sutono Adi Sekita wae laruhi para pundhen dalang sak nesmantur al-Fatihah. Ayo terus kelakone wis ta wis nang sowan sinuwun Prabu Maswapati ya wong sing tupa kang kemelun neng kanthi asange apake awenengku sagong cacahan ong nanging sangat anggepi sang rasi kaneko putra oong tangan jelok sangking wiyati rasahlah ngono ki dongek ndandeng tak dundang ning kentang-kenting kentang-kenting sadilan maju sadilane uda ben iso maju nggih matur nuwun dalu punika kanthi adicara nggih menika pun reoni pawarken paguyuban warga Kenteng ingkang kaping 6 temu kangen nggih njurung pamuji mugi-mugi tansah arahayu tias bagya mulya sedaya ingkang den gayuh dening paguyuban warga Kenteng sedaya kemawon warga yang padukan Kenteng kasembatan sedayanipun amin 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 lan dalu punika nganti wiyaga rencang-rencang petruk sak rombongan kalian rencang-rencangan sor laras niki enten sing ijin kalih nggih mergi wonten ayahan sanesipun wigato sing sanesipun sore-sore neng latara karo kancane apik oh iki yo rame-rame tetembangan sakarepe kanca ayo kanca kanca sing rayen Oh.
piye tra ora piye-piye ya ya ora piye-piye karang ya pancen bengi iki acarane regeng tenan eh regeng tenan iya warga perantauan kabeh padha kundur iya nyekseni sartane nyengkuyung ngregengke adicara swasana bengi iki iya ya atase awake dhewe iki ditimbali mrene supaya ne caos panglipir ana ngersaning para warga iya ya langsung wae ngaturke tetembangan apa perlune kek tunjung pangtrate iya durprese kemudian ki mau sing durprese kambing iya diaturke dhisik dhewe wae oh ya monggo Pak Ketua panitia nggih apa dipun pendet nomor undian nggih monggo dipun apa dikocok toplese ya bakal disambet iya mangga japron nggih ngantos ngutahno wetes oh nggih kula undi nggih Pak kula waosaken nggih bismillahirrahmanirrahim nggih nggih niki Kang Pikantuk inggih menika panjenenganipun RT setunggal. Ya. Ada orangnya. Ya, iya, gugur nanti ya. Jane pun Mas apa Mbak iki? Saudara Bayu Nur S RT 1. Mas Bayu Nur Setiawan nggih. Pundi piyayine? Kula hitung 1 tekan 5. 1. 2. 3. 4. 4.5. 5. Gugur nggih. Pangapunten. Saking RT setunggal gugur. Mangga. Oh nggih, nggih. Lah, setunggal nggih, Pak. Nggih. Nggih, saking RT 3. Weh, kalih, Ding. Ora jan telu tenan iki telu tenan. Janipun saudara Darmo Utomo dari RT 3. Ada enggak? Pak Darmo. Ayo Pak Darmo. Hitungan kelima. 1. 2. 3. 4. 5 gugur. Ayo njipuk oga. Ora kowe sing maca lho. Kowe wae. Ya to ya. Nggih niki RT sekawan. Aku lho RT papat iki. Sapa? Bapak Adi Wagimin, bapak apa Mas? Enten? Oh, peserta keluarga. Berlaku satu keluarga dalam satu keluarga. Oh, nggih. Adi. Roni Adi Wagimen ayo. Monggo enten mboten. Ibu ada. Oh, nggih. Oh, nggih. Monggo, Bu. Nggih, Angsal Mendra. Iya. Ya Mas Adi, oh Ibu, oh Mas Adi Ibu. Pak Mendo ya iki. Ore kula pikantuk druwang. Keluarga Trah Mbah Kadi
monggo sepatus nyerahakan. Oh tidak, gugur. Oh gugur, gugur. Jadi itu tadi masih saudara tapi enggak masuk satu AKK. Oh anak, oh kakak sendiri. Ulangin lagi. Santai wae akeh jam loro. Oh nggih. Ono parji kucing. Ayo Mas. Sapa kuwi? Niko RT Sekawan. Bapak Tukasno. Pak Tukasno, Pak Tukasno. Bapak Tukasno RT 4. Tukarno. Tukarno RT 4. Mengenek pun undiane entek ning kok piyayine mboten nonton nggih kula weduse. Eh, niki. Pak Tukarno. Karno Trambah Kadi monggo menawi mboten wonten badhe kula serahaken kalian kula. Pak Tukarno RT 4 menika dipun tukaraken Tukarno. Nah Mas Marsino monggo nyerahaken keluarga Trah Om nggih Mas Yanto wakilipun Trah Mbah Kadi. Monggo. Nggih, jalan. Dokumen, ye. Dokumen. Panitia ya. Nggih, sampun. Sampun. Ye. Mas Dalang, nggih, sampun nuwun. Ya. Heeh. Wis, Tru. Ya wis entek mendane. Ya kambinge wis entek. Iya. Sing belum dapat jangan kecewa hati. Ya, sok tahun ngarep mesti undian meneh sapi. Ya. Sapi kok sapi tengah lah. Eh, yang mbak menawat loh. Iya, muga-muga ditungake bae warga yang kenteng ini lancar rezekine. Amin. Mulai ya iso bagi-bagi dur pressing panjen migunane tumraping warga akeh. Ya. Gimana pamundutan Kutut Manggung ya. Ben di sendikane karo panjane Ibu Dr. Anda Liliawati ya. Karo mawono lewong ya. Ben di selirane karo Mbak Saras ya. Kilwe dhisik. Di dhisike sing ngelenyet-ngelenyet sik. Ya, Kutut Manggung. Ya. Bulia, Ibu Dr. Anda Liliawati. Ya. Dibawani reng. Ah, dibawani ya. Mangga, Bu. Sore iso. Oh, langsung. Iya, langsung ta, Bu. Oke, Mbak Tanawa. Enggak. Nanti kagol niki Mas Petro. Kaget to ya ora apa-apa. Sore sore ya. Aku
Jos Mas Roni Adi Wagimin. Nana leng anggu kacamata sih kaya bubuhu ayo. Yeah.
piye tembangnya? Sutanya aku yo fales kok padha ayo mulane to Pak. Aduh iki padha-padha le fales ora sah padha ecen-ecenan. Lah iya terus. Iya. Ki mawon apa mundutan? Apa? Tak golekane sik. Oh iya, soalé akeh to. Akeh banget. Lewong jare. Lewong mau ana. Iya. Sik, engko sik tak wacane sik. Boko siji re anu utra ya gerajakan Banyuwangi wis ya heh wis urung ta wis wae urung wis tenan wis apa urung iki kok dura positif ta oh ya mbak nikan mau ngaturke meman apa memanekmu aja iki kok saya tak wacane. Oke, kerajaan Banyuwangi digabung ke ya. Terus ali-ali bojo, ali-ali maaf. Ali-ali urung-urung wis diaturke sing klasik-klasik sik terus. Ya, siap nek aku kuwi ben bakong ngajar nari sik ora apa-apa. Iya. Awake dhewe gocek kene ngene. Iya. Ora yo rene dhewe. Iya. Sapa sing kon minangkani? Sing tak kon minangkani iki penjerane iki mengko sing nembang Mbak Tia oh ya sing bawa Mas Mardi Mas Warisa oh ya garwane heeh bawani ya mangga Ki Warisa Gleng ya le bawa kaya ning sing getan kok iya sekarang kuwi mix telan selentrem dadi ngungu ngono lali aja lali li eh geret kemik suarane kali hali niki sule kula jos tenan Mas Warisa ya aja dianggep sepele wingi ya wis dikorbanke apa warisake jeneng sapine Irfan Hakim kok ya iki ngawur ora wong genah dhisik Pak Warisa sing di kagungan asma Ki Warisa kok iki ora kula mboten melu ngene amung ati tansah nggon deli yen dadi lara gelo sedih rinten dalu aku ora roh Mr. Bean neng buri wo ketok ketok kewala ke
nganti-anti besok apa bakal bali yen bali bejo ku sing nganung kereng apa ki bengi acarane Reoni iya iki nggo biasane Reoni ki sing seneng ki padha sing gayeng-gayeng ayo gayeng-gayeng heeh mula iki nganake wayangan ya pamrih supaya ujub tungane para warga masyarakat dikabulke lantaran iki pangwasaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ngabulke kelawan apa kang di sedya dening para warga masyarakat ya. Sejene ngono sing jeneng Reoni utawa temu kangen iki mono ya kanggo ngraketke srawung, ngraketke paseduluran trah para warga ya. Para warga ing padukuhan Kenteng wilateg kene terus ayo. Mulane ya kudu tansah diuri-uri tenan ya. Sing jeneng silaturahmi kuwi kunci dari segala kunci. Iya. Wong ki nek ora ndi srawung, wong ki nek ora ndi srawung mengarep nyilih drei, aja mung drei. Aja kok drei. Mengarep nyilih njilih ces-cesanmu ora dinehke mergo ora srawung. Iya. Ngono kuwi nek ora gelem srawung karo sedulur, ora gelem srawung karo tangga teparung ngono kuwi. Iya.
nek wis ngono kuwi mengko arep golek utangan angel tro ngrekoso yakin. Iya to mulane. Mula kunci semua dari kunci adalah sebuah paseduluran, pasrawungan, silaturahim pokoke kuwi kudu ditansah di jaga tenanan ya. Anane awake dhewe ngene iki, anane awake dhewe tekan kene iki ya mergo paseduluran ya yo. Lumantar YouTube, awalnya meriksani YouTube ya banjur nyatake langsung ya salah siji warga atau panitia ambeng iki lho ya banjur usul nalikane rapat para warga ya banjur usul dalange iki wae misalnya ngono ya terus kaleksanan do urunan terus kaleksanan ya delalah ya dipaske mesti ana acara reng ya ana ya mulane ya awake dhewe kudu tansah matur nuwun karo ngersane para warga ya khususe warga Kenteng iki mergo warga Kenteng sak para bapak-bapak panitia Pak Dukuh lan kabeh wae sing pawarken paguyuban warga Kenteng iki termasuke pahlawan budaya ya nulungi karo awake dhewe sing profesine seniman ngene-ngene iki truk ya turne yo sing sak liyane kuwi sak liyane nulungi awake dhewe sing minangka seniman iki yo yo tansah nguri-uri budaya bener tinggalane leluhur yo mula aja ngasih keri sing ada tradisi budaya Jawa kudu tansah dilestari yo salam budaya lestari budayaku mula yo kudu tansah diuri-uri tenan ya budayane awake dhewe tetep mesti mbok tekan suk kapan bae angger sing jenengana tedhak turune wong Jawa wah ora bakal lali karo budaya Jawa netro ya mula kuwi ning rumangsaku saiki kok wong Jawa kok padha ilang jawane lha piye tak sawang saiki wong-wong setelane lagu-lagune udu lagu-lagu Jawa ha ya nek wiwis perkembangan zaman sing nglestareke ya awake dhewe ngene iki jajal umurmu ki cara-carane sak umur jagung teko kowe gelem nguri-uri budaya. Ha iya. Kudu aku kuwi cah enom kuwi ya setelane sing tua-tua cah. Bayi arep cah. Bocah cilik ngono lho. Ya, ning kudu setelane setelan dewasa ya. Iki ora kok njur mengarah sing negatif ki ora. Sing disenengi ki sing disenengi wong-wong dewasa kaya ta budaya iki ya iki sini wong dewasa kabeh ya ora kok njur mengarah sing ditonton-tontonan wong dewasa njur film ya ora budaya iki lho reng ha ya gunane apa mergo kanggo menumbuhkan generasi-generasi ya coba ta ya nang kene kono sanggar sing jenenge sanggar pengalasan ya kuwi kagungane Ki Slamet ya Mbah Slamet kae mau kaya murid-murid teh ha nuwun sewu umure sak ngisorku ana sing SD ya SMP ya oke ya SD kelas 1 ana 2 3 4 5 6 ana SMP 1 2 3 ya ana ya mulane kuwi mulane aja menganggap salah wo cah cilik kok rungon-rungonane kaya ngono ora apik ngono wah ya sing salah kuwi sing ngono kuwi ha ya wong tuane sing ora didik anake ya coba ta dibedakno to bedakno kepiye jaman dhisik karo jaman saiki nalikane ning cah cilik nangis kepiye jaman dhisik wong tuwa ki anggere anake nangis jipuke sapu wetak ayo nangis ana ya nek saiki anak wong tuwa anake nangis dikeki HP wis aja nangis ha ngono kuwi akhire mendidik morale bocah ki men dadi manja ngono lho Reng ya mulane kuwi ya jane ora apa-apa ngrem-remi bocah nganggo HP iki ora masalah sing penting dalam batas wajar ya kaya to nek wayangan ngono kuwi ya tur nuwun sewu wayang ki tuntunan lan tatanan ya bener kuwi ya mergo iki filosofi lagine simpingan wae ya Reng nggih piye iki nuwun sewu ora kok gathuk-gathuk karo agama ya ning agama ki ana sing jenenge wong sing cedhak karo gustine ora bakal gampang kena gudho pangrencana ora gampang goyah imane ya iki nyata ya wayang ki sing ning cedhake dalang iki kayon ya
kayon kiwa tengen ya terus awak dhewe iki terus wayang sing nenge blek kiwa arep blek tengen apa heeh ya kuwi ora mungkin disenggara macan karo wong-wong sing padha ora bertanggung jawab ya saiki sawangen simpingan ya simpingan pojok kono karo pojok kono eneng buta ya kae mujudake buta kuwi mujudke watak angkorane menungso mula adoh saka dalang dalang iki sapa gustine menungso nemun sewu iki ora kok jeneng menuhan kan ora ning iki pancen kawruhing agama tuntunan tatanane ngene iki ya buta kuwi watak angkorane menungso mula adoh saka Gusti Allah ya nek wis adoh saka Gusti Allah sing jeneng watak angkara kuwi mau mesti gampang disenggara macan gampang dikekucah dening sapa wae sing ora seneng kaya ta buta wae mergo adoh saka dalang kala mangsa nang bocah cilik sing sok ngobah-obahke tangane ya kuwi filosofi kuwi mewujudkan nek menungso ki adoh karo Gusti Allah kuwi gampang goyah imane ya tenan kuwi ya Pandhawa 5 jajali Pandhawa 5 ki nek entuk ku ngartekke ya ana versi liyane sing ngartekke ya 5 kuwi cacah rukun Islam ya siji syahadat syahadat ki mencerminkan Prabu Puntadewa ya kagupusakane apa pustaka Jamus Miang Jam jimat kalima sada kuwi dua kalimat syahadat ya nek wis syahadat kuwi wis dideke angka loro salat salat ki minangka tiange agama mula Raden Werkudara kae jenenge Panenggak Pandhawa we tenan ora wae ngono to tenan sing angka telu Panengah Pandhawa ning rukun Islam angka telu kuwi poso salat siji syahadat salat poso zakat munggah haji kuwi ya sing nengahe sing menyempurnakan kuwi sing angka telu we ngono mergo Pandhawa tanpa Raden Janaka ganjil ngono kuwi tenan mulane ana sing jenenge poso kuwi mau kanggo menyempurnakan imane wong sing beragama Islam ya mandene agama sana nggih monggo menika wonten piwulangipun piyambak-piyambak ya terus sing ngangka papat Raden Nakula kuwi minangka mencerminkan zakat ya tenan to le tenan kuwi penyempurna amalan ning Pandhawa ki sing tansah ngrem-remi karo kakang-kakange Mingdara Nekula wo ora wawo tenan ya lah sing kari dhewe haji yen to mampu kuwi mencerminkan pakartine Ndara Sediwa nuwun sewu kan adan to ragil tinemune ragil neng kae sing paling pinter saka Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Nekula sing paling wasis ki Ndara Sediwa kuwi mencerminkan wong ki nek wis munggah haji wis kena dianggep wong sing pinunjul lah ya mulane ya kuwi ya mulane anane aku omong ngono kuwi mergo aku arep minangkani le wong oh ya kaya diwas dirungokke kaya tausiah jebul mengarep dangdutan eh ya ben oh jaman saiki kuwi selawatan nek ora nganggo musik ya ora dadi ayo mulane to le wong sapa sing minangkani bareng-bareng wae oh ya pinangane karo mbak-mbak waranggonten waranggono waranggono ya tak basake dadi waranggonten ya mangga berdiri semuanya ayo kabeh dong acak malah doting pendono ayo mas eh rungokke tausiah oh iya iki wayahe bubuk kok ya dongeng sebelum tidur ngono to. Ketrak gundulmu mah. Gundul sing endi? Ah. Tetok takon. Ayo, Mas Kimpul, tak tutung, ketak datang. Wow.
Wah, Mas Mokon tadi. Ayo. Mr. Bean. Ayo. Kurir ndelodok apik. Kurir ndelodok aji ya. Ayo, sapa iki? Thank you.
Jaluk pargai. Sabtu bu, tak tengok tak dundeng. Pargai. Tok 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 jadilan kok. Pargai. Jadilan pargai ya. Jare mau kok nembong ke. Sopo sih ngomong? Orang mana ya? Orang ni. Aai. Aai ya. Orang ya. Allah. Jadilan. Eh? Kepiye guys yang ngagong ke? Kelingan zaman semono jare. Gah. Ayo. Sabdo. Sabdo pandita. Dipunggel semono kuwi suwuke. Oh, panggilan kepada saudara Nanang Hendrianto supados naik datang panggung. Ya. Nesu terus ngewek-wek dluwang. Ayo. Iya. Pak kon nyepakin wayang ya. Ditawange. Oh ya. Katriku mulung mangrembak ing wadya hadir. Kedokro reka kiri-kiri. Wes saiki nek urung anu urung tak tunjung kok. Mas Nanang. Kebak disiram. Disiram kebak. Selak garing gak diresiki. Halo Mas Nanang. Dolan-dolanan sik. Iki mau jane ana pamundutan gerajakan Banyuwangi ya. Ing sesuk wae Nang. Ya, iki wektune wis ana wong gawe mi saja. Ya yo ana. Popi. Ya ini iki ngelih-ngelih kowe. Malah do mingin-mingin iki. Ya. Ya tak jipuke iki. Oke, oh malah lunga. Ngelatihan takbir ya ini. Urung mas. Ya. Ayo sewan bapak. Ya. Tunjung bang terate. Oh, lagi bang. Yeah.
Yanira kang para prajurit lamun bisa sanya angu lato katingune caritane andale roseng prabu sasra paweng maspati aran pate su ando lalakuan nipu panggil longri prakoro guna puranenggang jenang tapi nuwani trah utama